Tes. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man walah amma ba'd. Dumateng para sesepuh, ini sepuh ingkang satu kinabekten, dumateng bapak-bapak ugi ibu-ibu ingkang satu kinurmatan, dumateng muda tumaruno ugi adik-adik ingkang tansah kawula tresnani. Alhamdulillah kita saged nyawiji makempal wonten ing panggenan punika kangge inggih punika menghadiri pengaosan ba'da maghrib Masjid Al Hidayah. Mugi-mugi panjenengan sami tansah ing kawontenan sehat wal afiat. Amin. Salajengipun wonten ing mriki kula pinangka sulihatur saking panitia ugi takmir Masjid Al Hidayah kang sepisan ngaturaken sugeng rawuh, sugeng pinanggih. Mugi-mugi karawuhipun panjenengan sami tansah dipun ganjar pahala ingkang inggil saking ngersanipun Allah Ta'ala. Ugi Allah inggih menika nampi amal kesanan panjenengan sami anggenipun menika lumpamahipun anggenipun ngrawuhi pengaosan punika. Salajengipun wonten ing pengaosan sonten niki wonten sedekah snack menika saking keluarga Bapak Sastro ugi Ibu Rukinem. Mugi-mugi punapa ingkang dipun sedekahaken punika dipun ganjar pahala ingkang inggil saking ngarsanipun Allah Ta'ala. Ugi Allah gantos kanthi rezeki ingkang langkung kathah lan ugi barokah. Amin. Salajengipun wonten ing paripurna nggih kula ugi sulihatur saking panitia mbok pilih anggenipun ngawonten pengaosan wonten kekirangan menika nyuwun agunge pangapunten dumateng jamaah sekalian. Pengaosan wonten ing sonten punika kanthi ira-iran nggih punika Ramadan wulan kang mulya. Mangke badhe dipun wedharaken inggih menika dening Al Ustaz Fajri Abu Fakih. Beliau pinangka kepala sekolah wonten ing Pondok Pesantren Al Karimah Karanganyar. Alhamdulillah beliau sampun rawuh wonten ing tengah-tengah kula panjenengan sami. Pilih langsung kita simak kemawon pengaosan ingkang badhe dipun wedharaken dening beliau. Dumateng ingkang kinurmatan ugi kinabekten Al Ustaz Fajri Abu Fakih. Hafizahullah Ta'ala wekdal so panggenan kawula sumanggaaken sak cekapipun. Wadal Ustaz. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu ta'ala wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. قال الله تعالى في كتابه الكريم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Para bapak dan ibu jamaah salat maghrib ingkang tansah dipun rahmati dening Allah Subhanahu wa taala. Monggo sami-sami ngadahi anggenipun syukur dumateng Allah Subhanahu wa taala sehingga kula sami saged makempal saged manunggal wonten ing salah satunggalipun masjid rumah Allah kanthi sak perlu nindakaken ketaatan dumateng Allah Subhanahu wa taala. Nggih menika salat maghrib kanthi berjamaah dipun lajengaken sami-sami kang sukawruh sami-sami ngaos. Mugi-mugi sedaya wau dados amal saleh dipun tampi dening Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Maka mugi-mugi sholawat lan salam keparingaken dumateng junjungan kita, panutan kita, Nabi Ageng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maka tanuki dumateng keluarganipun, para sahabatipun,
lan sedaya pendheripun ingkang mituhu setya dumateng piwujalipun kanthi puputipun zaman menika. Para jamaah ingkang tansah dirahmati Allah Subhanahu wa taala, wonten ing sonten menika ira-iranipun Ramadan wulan ingkang mulya. Senajan tema menika mungkin asring dipun sampaiaken, boten wonten awanipun menawi sami dados pepeling awit wulan Ramadan sasi poso menika kantun pinten-pinten pinten gangsal nggih. Nek boten klentu nika wulan Sa'ban tanggalipun selangkung nggih. Ma'asyiral muslimin rahimakumullah. Kula sami badhe nemoni karawuhan tamu ingkang ageng. Tamu ingkang kebak barokah. Wulan ingkang suci. Nggih menika wulan suci Ramadan. Nabi sallallahu alaihi wasallam maringi kabar menika dumateng para sahabat, qad ja'akum Ramadan syahrun mubarak. Wis teka wulan Ramadan marang sira kabeh, syahrun mubarak, wulan ingkang kebak barokah. Iftaradallahu alaikum siyamah, Allah sampun wajibake marang sira kabeh supaya sira kabeh padha poso. Tuftahu fi abwabul jannah, dipun buka lawang-lawang surga. Wa tukhlaqu fihi abwabul jahim, dipun tutup lawang-lawang neraka. Wa tukhallu fi asyayatin, setan-setan padha dirantai dibelenggu. Fihi lailatun khairun min ahli syahr, wonten wulan Ramadan wau wonten satunggalipun dalu ingkang luwih utami luwih sae katimbang 1000 wulan. Faman hurima min khairiha faqad hurima, sapa wonge sing terhalangi boten saged angsal kesainan wonten ing malam Lailatul Qadar faqad hurima, yang menika tegesipun badhe terhalangi angsal kesainan ingkang kathah. Mina wulan Ramadan wulan ingkang mulya, wulan ingkang kebak barokah. Mila sampun kewajibipun tiyang muslim yang ingkang iman, bekal napa ingkang sampun dipun siapaken kagem menghadapi wulan ingkang mulya menika. Ma'asyiral muslimin jamaah ingkang tansah dipun rahmati Allah Subhanahu wa taala. Menawi kalem sami dipun paringi dening Allah Subhanahu wa taala yuswa, kesehatan, kesempatan saged nemoni wulan suci Ramadan menika nikmat ingkang ageng, kanugrahan ingkang ageng, kedah kula sami syukuri. Awit menawi kula sami dipun paringi yuswa ingkang dawa, umur sing panjang nggih, menika ateges kula sami saged nambah amal soleh, saged nglumpukake ganjaran saking Allah Subhanahu wa taala supados kula sami mlebet dumateng surganipun Allah Subhanahu wa taala. Wonten kisah ingkang menakjubkan, inggih menika kisah saking sahabat Abu Thalhah bin Ubaidillah. Abu Thalhah bin Ubaidillah menika salah satunggalipun sahabat ingkang dipun jamin mlebet dumateng surganipun Allah Subhanahu wa taala. Abu Thalhah menika ketugenan tiyang wonten
dua orang yang datang kepada beliau ingin masuk Islam. Dados beliau tinggal wonten Madinah. Lajeng dugi tiyang kalih bersyahadat yang menika badhe mlebet dhumateng Islam. Mlebet dhumateng Islam itu sami-sami waktu yang bersamaan. Lajeng ingkang setunggal menika semangat anggenipun nindakaken ketaatan dhumateng Allah Subhanahu wa taala. Ingkang setunggal malih namung biasa nindakaken amal-amal biasa mawon. Ingkang sepindah wau ya ingkang nomor setunggal wau saking semangatipun piyambakipun saged nderek perang sehingga piyambakipun mati syahid. Tiyang ingkang nomor kalih ingkang ibadah namung biasa tasih dipun paringi dening Allah Subhanahu wa taala yuswa setunggal tahun. Lajeng Abu Thalhah menika mimpi setunggal dalu beliau bermimpi pilih tiyang kalih menika wonten ngajeng lawang surga. Maka keluarlah medal tiyang ingkang dari surga kemudian mengajak tiyang menika mlebet dhumateng surga. Tiyang ingkang sepindah yang lebih dulu masuk surga nggih menika tiyang ingkang ibadahi biasa ananging tasih dipun paring yuswa dening Allah Subhanahu wa taala luwih panjang daripada yang semangat niku wae. Lajengipun tiyang menika mlebet dhumateng surga lebih dahulu. Salajengipun wonten malih ingkang medal saking surga lajeng ngajak tiyang ingkang mati syahid. Enjangipun Abu Thalhah menceritakan kisah mimpi menika dhumateng para sahabat. Sahabat heran. Tiyang ingkang mati syahid kalian tiyang ingkang ibadah biasa ananging dipun paring yuswa ingkang luwih panjang mlebet surganipun kok lebih dulu sinten tiyang-tiyang ingkang ibadah biasa namung dipun paring yuswa ingkang panjang. Cerita menika sampai kepada Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam. Bila para sahabat tanglet, ya Rasulullah, kami heran. Kenapa dua orang tadi yang dia mati syahid dan orang yang biasa kok masuk surga ini lebih dulu orang yang ibadahnya biasa tapi diberikan yuswa yang lebih panjang? Apa jawaban Nabi? Bukankah si fulan ingkang ibadah pun biasa wau saged ketemu kalih wulan Ramadan? Bukankah si fulan tadi tasih saged sujud dhumateng Allah Subhanahu wa taala dalam setahun menika beribu-ribu sujud ketimbang tiyang ingkang sampun mati syahid. Kalau menjana sami menawi tidak akan sholat wajib 17 rakaat berarti sujudnya ping pinten? 30 tigang dosa sekaman gitu. Dipun kalikan 1 tahun 360 pun pinten kali sujud nih. Maknanya pun apa? Maknanya pun menawi tiyang menika dipun paringi dening Allah Subhanahu wa taala yuswa ingkang panjang. Dipun paringi kesempatan menika ateges pun menjenengan sami saged nglumpuhaken pahala ingkang langkung kathah melih. Lemah katun iki menawi menjenengan sami dipun paringi dening Allah Subhanahu wa taala yuswa. Dipun paringi kesehatan kesempatan menika kesempatan kagem meraup pahala kagem pados redheripun Allah Subhanahu wa taala. Mungkin wonten sedherek menjenengan sami ing tahun yang lalu tasih saged nemoni Ramadan. Aning tahun meniki sampun dipun pangil dening Allah Subhanahu wa taala.
Intinipun menawi pinten sami dipun paringi yuswa, dipun paringi kesempatan saged nemoni wulan suci Ramadan ateges menika nikmat ingkang ageng kedah pinten sami syukuri. Mila ma'asal muslimin para jamaah ingkang tansah dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Berkali ingkang sepindah ingkang kedah kula panjenengan sami siapaken nggih menika nggadahi raos bingah, nggadahi raos seneng duginipun wulan suci Ramadan. Menawi tiyang menika sampun remen bingah gembira kalian duginipun wulan suci Ramadan, tiyang menika mengke badhe gampil enteng anggenipun tindakaken ketaatan wonten ing sasi poso. Benten kalian tiyang ingkang sampun abot wonten sepirang tiyang menika menawi dugi bulan Ramadan menika sedih. Enten mboten? Nggih, kathah. Wah, poso mboten saged dahar, mboten saged ngunjuk napa malih ingkang napa ngapunten ngerokok akhirnya nggih mandeg gitu. Abot. Nek ora poso ya isin gitu. Wonten seperangan tiyang menika. Tumrapipun tiyang muslim tiyang ingkang iman nggih. Menika kedah nggadahi raos bingah. Raos seneng gembira duginipun wulan suci Ramadan. Allah Subhanahu wa taala ngendika, "Qul bi fadlillah wa bi rahmatihi wa bi dzalika falyafrahu. Dzalika khairum mimma yajma'un." Qul, katakan ya Muhammad, bi fadlillah, dengan karunia dan rahmat Allah Subhanahu wa taala, falyafrahu. Sira kabeh padha seneng, padha bungau. Dzalika khairum mimma yajma'un. Perkawis menika langkung sawi ketimbang napa ingkang dipun lumpukake saking bondo donya. Mila ma'asal muslimin rahikumullah, bekal ingkang sepindah kula sami anggenipun mapak bulan suci Ramadan kedah nggadahi raos seneng, raos bungah syukur dumateng Allah Subhanahu wa taala ateges kula saged nglumpukake amal soleh meraup pahala sak kata-kataipun. Ma'asal muslimin para jamaah ingkang tansah dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Bekal nomor kalih nggih menika nggatosaken amalan-amalan hari. Perkawis-perkawis ingkang kaitanipun dengan hati, keikhlasan, kekhusukan menika kedah dipun gatosaken. Awit napa? Awit menawi tiyang menika siam lajeng dipun apura sedaya dosanipun, syaratipun wonten kalih, iman lan ihtisab. Nabi sallallahu alaihi wasallam ngendika, "Man shoma ramadhana imanan wa ihtisaban, ghufira lahu ma taqaddama min dambi." Sapa wangi poso kanthi iman. Makna iman menika napa? Tauhid, perkawis hati. Wahtisaban, yang menika siam namung pados ridhaipun Allah Subhanahu wa taala. Pados pahalipun Allah Subhanahu wa taala. Menawi tiyang menika nggadahi iman, maknipun nggadahi tauhid, maka tenugi anggenipun siam menika kanthi ikhlas. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ngendika badhe dipun apura sedaya dosa ingkang sampun kepengker. Hadis menika wonten 3 lafaz. Sepindah man shoma ramadhana imanan wa ihtisaban, ghufira ma taqaddama min dambi. Nomor kali man qoma, sinten kemawon qoma, yang menika tindakaken salat malam kanthi iman lan ngarep-arep pahala sing Allah Subhanahu wa taala, badhe dipun apura sedaya dosanipun ingkang sampun kepengker. Nomor 3, man qama fi lailatul qadr, sinten kemawon ingkang nindakaken salat malam
ngepasi Lailatul Qadar badipun apura sedaya dosane. Mila ma'asal muslimin rahimakumullah. Amalan hati menika perkawis ingkang wigati. Sinten ingkang saged nggih melebihi amalipun para sahabat. Saged ngeluwi amalipun para sahabat. Boten wonten. Senajan sami-sami salat, sami-sami siam, sami-sami infak sedekah, kesainan para sahabat boten saged dipun tandingi. Awit napa? Perkawis keimanan, perkawis keikhlasan. Mila Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dawuh, la tasubbu ashabi. Aja pisan-pisan sira mencela dumateng para sahabat. Saumpamane seorang manusia selain sahabat menika infak emas sebesar gunung Uhud, mereka mboten saged ngluwihi, mboten saged bandingi kesaenipun para sahabat, mboten saged. Lah menika pentingipun perkawis keikhlasan. Maka tunggu Allah Subhanahu wa taala ngendika, yauma la yanfa'u malun wala banun illa man atallah biqalbin salim. Wonten setunggal dinten ingkang boten manfaat bondo donya lan anak kajawi tiang-tiang ingkang menghadap Allah Subhanahu wa taala biqalbin salim, kanthi manah ingkang selamat. Mila ma'asal muslimin rahimakumullah. Bilih siam menika ingkang saged nggih bentenaken pahalanipun perkawis manah, perkawis keikhlasan. Mungkin sami-sami mboten dahar, sami-sami poso. Nggih. Mboten dahar, mboten ngunjuk saking terbitnya fajar sampai tenggelamnya matahari. Tetapi pahala satu dengan yang lainnya mungkin saged benten. Kaya dene tiyang ingkang salat, namun ten iki. Tiyang ingkang dados makmum, dua orang yang sama-sama dia ikut imam, gerakannya pun sami. Dari takbiratul ihram dugi salam sami. Nanging pahala tiyang kali menika saged benten. Kaya dene langit lan bumi. Ingkang setunggal mungkin salatipun khusyuk, ikhlas, nggih, saged mendadaburi napa ingkang dipun waos, yakin. Benten kalian tiang mungkin setunggal nggih gerakane sami, ananging salatipun boten khusyuk, nggih. Salat kepikiran, nggih, utang, kepikiran dodolan lan sanes-sanesipun. Nggih mboten? Nggih. Meskipun secara dohrin menika sami melakukan gerakan ananging pahala masing-masing tiang menika benten. Napa ingkang saged mbedakaken perkawis keikhlasan. Perkawis napa? Manah. Menika perkawis ingkang wigati. Kula menjan sami kedah ngatosaken perkawis keikhlasan, perkawis tauhid menika. Supados napa? Siam kula menjan sami menika saged berkualitas. Boten namung tiap tahun sementing seposo sampai bodo pun rampung. Boten wonten, tidak ada makna yang lebih mendalam dari itu. Ingkang saged mbentaraken nggih menika perkawis manah. Mila ma'asal muslimin rahimakumullah. Monggo sami-sami ngresiki manahipun. Latih keikhlasan sami anggenipun tindakaken ketaatan dumateng Allah Subhanahu wa taala supados sedaya amal saleh menika saged dipun tampi dening Allah Subhanahu wa taala. Ma'asal muslimin, para jamaah ingkang dipun rahmati dening Allah Subhanahu wa taala. Perkawis yang nomor 3, bekal kagem mapakulan ingkang mulya menika nggih menika ngada-ngada anggenipun istighfar lan tobat dumateng Allah Subhanahu wa taala. Panggesangan menika terus berjalan. Mboten wonten ingkang saged menghentikan
kejawi Allah Subhanahu wa taala. Sementara yuswa kul sami menika namung pinten? Boten ingkang mangertos pinten taun napa 50 napa 60 napa 70 napa malah namung 20 boten wonten ingkang mangertos. Mila kagem menemui wulan suci Ramadan menika kedah ngada-ngada anggenipun istighfar lan tobat dumateng Allah Subhanahu wa taala. Supados napa? Ati kon sami menika resik. Manawi tiyang menika manahipun resik, hatinya bersih, tiyang menika badhe gampil anggenipun tindakaken ketaatan dumateng Allah Subhanahu wa taala. Wonten tiyang menika kok abot salat tarawih abot, puasa yo abot. Salah satu sebabipun apa? Kathah maksiat lan dosa. Menika pengaruhipun. Salah satunggalipun dampak menawi tiyang menika nindakaken dosa dan maksiat, maka dia akan berat melakukan ketaatan dumateng Allah Subhanahu wa taala. Ananging menawi tiyang menika atipun resik, senantiasa istighfar, tobat dumateng Allah Subhanahu wa taala, mila badhe gampil. Poso menika enteng. Nindakaken salat tarawih, los tilawah, maca Al-Qur'an saged katamping pinten-pinten. Menawi tiyang menika atipun resik, manahipun resik saking sedaya maksiat lan dosa. Tiyang iman kedahipun isin menawi mapak bulan suci Ramadan tasih berlumuran dosa dan maksiat. Kedahipun malu. Allah Subhanahu wa taala sampun maringi kanugrahan ingkang ageng. Wulan ingkang kebak barokah. Amal soleh dipun lipataken. Wonten setunggalipun dalu ingkang luwih sae ketimbang 1000 wulan. 83 tahun. Lah menika kanugrahan ingkang ageng. Lah menika monggo kula ngajak dumateng kula pribadi lan jamaah sekalian ngadang-adang istighfar, tobat dumateng Allah Subhanahu wa taala. Nate kula aturaken bilih syarat taubat minimal wonten pinten? Wonten 3. Sepindah napa? Wontenipun raos getun, menyesal sampun tumindak maksiat lan dosa. Nomor kali al-ikla, nilar dosa wau. Wujudipun tiyang menika tobat, kesalahan lan dosa dipun tilar. Nomor 3 al-azmu ala yauda fil mustaqbal. Wonten tekad ingkang kiyat boten badhe ngambali dosa lan maksiat niku. 3 syarat taubatan nasuha. Bila Allah Subhanahu wa taala dawuh, ya ayyuhalladzina amanu tubu ilallahi taubatan nasuha. Wong kang padha iman, sira kabeh padha tobat marang Allah Subhanahu wa taala kanthi tobat ingkang saestu. Tobat yang sebenar-benarnya. Dan semuanya Ustaz menawi terjatuh meleh, sampun tobat sakjanipun. Tapi setelah beberapa waktu kok melakukan lagi, ya tobat melih. Awit manungsa menika kullu bani adam khata'un. Sedaya keturunan anak Adam menika khata'un, kathah kesalahanipun. Menawi tiyang menika ndek kesalahan, tobat melih. Mila ma'asal muslimin rahimakumullah. Istighfar lan tobat menika sepanjang hidup. Tobat istighfar menika sepanjang hayat. Awit manungsa menika mboten maksum. Menawi kalau sami nyadari bila manungsa menika mboten maksum kathah kalepatanipun, kathah dosanipun, mila tobat menika mekaten ugi
sepanjang hayat. Allah Subhanahu wa taala tasih mari dumateng sami yuswa kesempatan setiap saat tobat dumateng Allah Subhanahu wa taala. Sampun kula aturaken bilih Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menika tobat sedinten menika luwih saking 7 dosa. Maka tenugi wonten ing riwayat lain 100 Nabi sallallahu alaihi wasallam ngendika astagfirullah wa atubu ilaih. Ya Allah, kula nyuwun pangapura dumateng panjenengan. Wa atubu ilaih, lan kula tobat. Mila ma'asal muslimin rahimakumullah. Monggo sami-sami anggenipun mapak wulan ingkang mulya menika kanthi ngadheng-adhenganipun istighfar lan tobat dumateng Allah Subhanahu wa taala. Syarat menika menawi dosanipun kaitan kalian hamba dengan Allah Subhanahu wa taala. Menawi dosa menika, kesalahan menika wonten sangkut pautipun kalian tiyang sanes, nggih, kedah nyuwun pangapura. Dipun wangsulaken menawi mungkin mendet hartanipun utawi ghibah, minta halalnya. Menawi menika wonten sangkutipun kalian tiyang sanes. Ma'asal muslimin rahimakumullah. Perkawis sing nomor sekawan bekal kagem mapak wulan ingkang mulya nggih menika dadosaken wulan Ramadan menika dados madrasah, dados pendidikan akhlak wulan jenengan, dados sekolahan, dados pendidikan supados memperbaiki akhlak. Awit akhlak menika sarus tanggalipun amal ingkang saged mlebetaken dumateng surganipun Allah Subhanahu wa taala. Perkawis napa? Akhlak, perkawis adab. Menika perkawis ingkang wigati. Menawi wulan Ramadan menika pun sami kedah ndadosaken sebagai madrasah, sebagai sekolahan kagem memperbaiki napa? Akhlak. Mila Nabi sallallahu alaihi wasallam ngendika, "Malam yada qaula zur wal amila bihi falaysa lil haja fi ayyada ta'amahu wa syarabahu." Sinten kemawon boten nilar qaula zur, boten nilar sifat napa? Ghirah, dusta, bohong. Wal amila bihi, justru yang menika nindakaken amalan dusta lan sanes-sanesipun dadi maksiat, Allah boten betahake tiang-tiang ingkang nilar ma'amlan dahakan niku. Menika ateges napa? Kula sami kedah memperbaiki masalah akhlak. Menika sebagai madrasah, sebagai latihan supados sami menika memperbaiki mboten nggih. Seneng anggenipun ghirah. Poso menika mboten namung nggih ma'am lan mboten namung menahan lapar dan minum. Tapi sedaya napa ingkang dipun larang dening Allah Subhanahu wa taala pun sami kedah mandeg dipun tilar. Mila ma'asal muslimin rahimakumullah, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nate dipun tangleti, ya Rasulullah, amalan apa ingkang kathah saged mlebetaken tiyang menika dumateng surganipun Allah Subhanahu wa taala. Amalan ingkang paling kathah mlebetaken tiyang menika dumateng surga wonten kalih. Sepindah menika taqwallah, menika takwa dumateng Allah Subhanahu wa taala. Nomor kalih menika husnul khuluq, menika menika nggadi akhlak ingkang sae. Menika sebagai madrasah. Kula sami kedah ginakaken wulan sasi poso nika memperbaiki akhlak. Ma'asal muslimin rahimakumullah. Bakal salajengipun nggih menika kula sami kedah semangat. Kedah nggadahi rencana, nggadahi target. Sasi poso iki arep ngopo? Menika kedah nggadahi. Ingkang sampun saged maos Al-Qur'an menika nggih kedah nggadahi target.
paling boten khatam ping pinten sepindah minimal. Kagem tiang-tiang ingkang mungkin makarya wonten ing siangipun. Menika ada tip supados paling boten saged khatam. Belum sami mungkin gadah kerja di sawah utawi mungkin di bangunan lan sanesipun. Maka dia ingkang gadhe niat badhe khatam Al-Qur'an minimal ping sepindah. Wonten tip sepindah ba'da subuh. Jadi satu juz menika pinten halaman? Pinten halaman satu juz menika? 20 halaman nggih. Jadi satu juz itu 20 halaman. Carane pun pripun? Supados satu khatam. Ba'da subuh menika maos 10 halaman. Nggih. Ba'da subuh sampai saderengipun tindak makarya sampun maos pinten 10 sedasa halaman. Ba'da duhur nggih. Biasane nek yang kerja enten pundi ngen pabrik utawa sanesipun wonten istirahat sampai jam 7 biasane. Menika maos gangsal halaman. Menawi badhe asar menika agak repot nggih, kadang capek persiapan apa buka. Sampunipun salat tarawih maos pinten 5 halaman. Sampun pinten 20 halaman gitu. Terus sedinten paling boten 1 juz. Ananging ampun diutang nggih. Mangke dirapel biasane abot. Lah menika kedah nggadahi napa? Nggadahi rencana Ramadan iki aku arep ngopo? Apa ya wis penting padha kancane ya, seneng ramangan ora ngombe. Ngerti-ngerti teka-teka wis Idul Fitri. Mboten kedah nggadahi semangat ingkang inggil. Ikhris lama yang fauka. Sur kabeh padha semangat. Kagem patos ingkang manfaat. Napa menika? Nggih menika maos Al-Qur'an tilawah. Lah terus pun Ustaz menawi tiyang menika mboten saged maos Al-Qur'an. Sak mampunipun zikir. Zikir ingkang ringan, subhanallah wa bihamdi subhanallahil azim. Lan sanes-sanesipun paling boten nggih ampun nggih kotong mboten wonten target, sepenting poso salat wis ngerti-ngerti wis bodoh. Terus wekdal menika berputar. Tumrap tiyang iman tiyang muslim menawi sampun mlebet Ramadan ngertos-ngertos mungkin sampun 10 hari. Ngerti-ngerti wis 20 dina. Ngerti-ngerti wis bodoh. Wekdal menika terus berlalu. Begitu cepat datangnya bulan Ramadan dan akan cepat pula Ramadan menika berlalu. Bila ma'asal muslimin ingatan satu rahmatullah subhanahu wa ta'ala, monggo kula sami semangat semampu kula menten sami mampune dos pundi nggih saged maos Al-Qur'an dipun maksimalaken, saged namung zikir dipun maksimalaken, saged nggih mungkin dipun paring dening Allah subhanahu wa ta'ala tenaga dipun maksimalaken kagem ta'awun nggadahi arta dipun maksimalaken infak sedekah maringi tiang-tiang ingkang siam pahalane sami kalian tiang ingkang siam menika wae. Mila ma'asal muslimin ingatan satu marang Allah Subhanahu wa taala, monggo kula sami anggenipun mapak nyiapaken bekal kagem menghadapi wulan ingkang mulya menika supados dados Ramadan ingkang bermakna, supados medal saking wulan Ramadan dados tiang-tiang ingkang takwa. Menika tujuanipun. Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumusiyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Tujuan Allah mensyaratkan siam menika supados dados tiang-tiang ingkang takwa. Makaten para jamaah ingkang saged kawula aturaken mugi-mugi bermanfaat. Mungkin wonten kelintar-kelintinipun kula nyuwun agung paksami. Mugi-mugi Allah Subhanahu wa taala maringi dumateng panjenengan sami yuswa kesehatan saged
mapak saged ngisi wulan sasi Ramadan kanthi sehat, kanthi aman, kanthi iman lan saged maksimal anggenipun tindakaken ketaatan dumateng Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin.